Gareng penyet. Ono gareng penyet. Awake salirane cilik ya gareng penyet. Wong kowe iki cincinge apa yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah lho. Apa? Oh, gring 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 dah. Gring gring gring. Ora apa-apa. Yo. Kok koyo ngurah manuk to kowe iki. Wis sikilku ki lara banget to Wong gring-gringe linggine salah. Lah kok sikil mbok jiret benang bareng oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk nggae ruji. Aja sebelumno. Dalange aja. Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sik? Jenengan sik, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Tenggalek sampun pindah saben Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Ya, Bro. ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Anu tibone padha Tibone pas. Pakde Gareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang. Kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki Ya, kan sayang kepada perempuan, Iya. itu kan baik. melindungi dan merawat serta Menyayangi. ora. Aku aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho, streaming lho iki. Ora aku ngandane karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lah aku golek mungsul aku menyanyi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengong. Kan ya sabar ya, Nduk. Wong kandha wong darurat. Iya. Wong iya to. Jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Kumasamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati. Lek iso rasa dijak omong gitu. Ya, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Ya mesakene Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya, Jangan sampai duduknya di singgah sini. iya. Lembango opo. Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, Apa? monggo. Iki tak macane. Ora tak saut. Iki tak Tak macane. sing bener iki tak wacane. Ya Ya, wis jalan. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggono utawi Caping Gunung. Dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Mbak Murdi ya kae. Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salintri. Nah, Mbak Niken pelaturi milih antara Tresna Waranggoyo. Kok alah Mas ndak usah ngomong Mas. Hah? Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki dalang. Tresno Warang Ngonyo. Ora kok sik iki dalang mau bakulake itu. Kok iso bakulake? Suarane kaya bakulake sing ning pasar malam ya lho. Iya. Wis nomalan kok kampung iki. Sunlet. Waranggono dibawani ya. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, upami pun paringi Caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu.
Parang-parang Barang monggo. nggih. Niki manut ta nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih. Nggih. Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jeglen kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat nggih. Mas aku takon yang sarake kanca. Ngoten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Ah, ngono jenenge profesional. Nah, profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Monggo Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Weh. Ndak kerasa. Baru Karena kulit Walid sudah layu. Ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. ini baru sekali warming up. 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang mengangkat janar Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet enggak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh ini enggak kroso iki. ora kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Ha iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah Mas. dalang wajahe abang kabeh. Ha iya. Wes, Terus mangar-mangar ya panas ae. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wes ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panas ya. Tegese sikil nek nggih mlaku-mlaku ya. Ya apa ngono dar sini recep. Apa pun ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Baleni Mas. Ulang nggih Mas. Oh, Ulang nggih. nggih. Oh, jan. Tapi ya wajib. Kene wong tuwa kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Out. Mumbul sing dhuwur. Out. Wah, yang luar Ya biasa. kalau mesti diimbui ngono kuwi. Lah gen krasa. Lah ambune lho. Ambune. Rodok rono. Ambune pripun to, Dik? Anu lengur batek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik Piye, piye? tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Betul ya Mas? Irungmu wong ngerti mabuk kok sedot. Ayo. Namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Iya toh. Iya. Alah kayak ndang mari to Mas. Lek omong ki ndak ambekan dhisik. Lho, Mas kayak ndang mari to Mas. Ya Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Kene
aku ngampal piye? Oh aku ya lali cecek. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Leser. Tenan kuwi tukang. Pangestune jenengan pun mari kok Mas, Oh, alhamdulillah. mari apa? Ayo ngeprak ngono. Suarane ora trik-trik, trik-trik. Nggo Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang Mas, dhuwur Mas. ora apa? Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Nah. Ayo teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok rene lho. Kowe ora ngerti kaya mencolot iki jengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Urung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas ya, Mas Bayu. Ya toh, iya, Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol. Tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalan dibacok dagelan ya kuwi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Ayo. Lho kok awake didu ora masalah iki. Kowe didu karo nikah. Ya wong ayu ku nek omong landhep kok Mas. Andep. Kula akeh sing ketakon. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Iki lucu sih. Dalan kok kaya diesel suwe-suwe panas. Oh. Mbak Niken, Halo, sampean gak rumasa tersinggung ini. kenapa Mas? Kok di enak-enak nih? Alah wis Sampean bene. apa kok di enak-enak nih? Alah wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok Sampean iki ngono ki gak apa-apa. Mboten Di apa-apa. enak-enak iki gak Ya, apa-apa. mboten apa-apa. Aku Kita malu. kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenek sampean. Mapan kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Mau niki pun kula anggap mbah kula piyambak wae mboten Non? ya. Oh, lho, ngakoni Napa aku kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki apa-apa dimaklumi. Oh ya wis nek dianggep bae wis ndang di anu Bang. Ayo. Leluhure. Pacitan. Tung delak. Entuk. Baleni mau aku ndak Kan candek. ora kendange mandek malah apik lambemu yo. Tung rampok. Dah. Ngono ya. Ya. Heeh. Kendange diampok. Anu, poma dikepar ke iso gak? Iso. Iso. Ayo. Iso. Wo. Sik to. Mbak Niken, Nggih. jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas turun delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Wong Pargo iki kok iso tekan silat iki to. Astagfirullah. Dite cengle. Ha. Oh. Ora sadisme to. Dalang kok nggo kuncite barang. Yo Mbak Niken. Pargo e. Aja-aja iki jenenge ngrusak tatanan. Lah kene iki lho, mau kowe iki njaluk. Aku ki maguyan. Guyon kok njaluk bayaran. Ayo, Yuk. sing apik. Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Iya. Ani rumangsaku wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesem kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke.
Aja mung ngene kaya spanduk keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Dalang makanane telek. Iya. Panas. Oh. Dek, nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas. Parian mboten? Oh, parian. Harian, Mas. Malah ki mesti anu Kula ki. nyuwun iki Ora mboten. gelem mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya, iya, iya. Satu Harian mawon, dulu. pariane loro wae, perwakilan. Ayo. Pinten? Yo Sik, kabeh. saka Ora rata piye. Nanti ku mawon, Mbak, dari sini mawon, monggo, Mbak. ah, Mbak, kowe ngundang aku, Mbak kok Eh, kono ngundang eh. Mbak. Mbah. Hah? Aku sudah rungan. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo, Mbak. Ayo, monggo Mbak. baca. Iya, Le. Nggih nganggo swara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usus. Cacah prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usuk. Usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Kaya setan. Mau ngerti apa meneng wae wis lebone atimu ge turu. kok setan. Timbangane parian nyek wong setan. Ora ngenyek enten kenyataan. Liyane do maca ayo sampean maca putih-putih nyapa yo. Bayar rambutnya ora dibayar kok bocah iki. Lah kan iso maca biasa bae maca gateng ngono ngedel suara pengedelan. Lah ora sampean cloneng-cloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Ora ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Iya. Hei. Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Dulu sing ngendak lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parian mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Panas udan panas aling-aling tapi Pripun? Masih kendangi to. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, Jadi iya. iki manute karo aku. Nah, tuh. Oh, Sing ngendang, sing rebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salindri. lho ki dadi Lah putar sini nggih tasik. Sedulur. ora ki wayang kulit yo KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur kuwi ora apa-apa wong jenenge rezeki wakil ya. Nggih. Sing guna iki sing kenong ki ya sedulur. Ora. Ora kayak siapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing kenong, Mas burine sing kenong ki lho. Ah, ora sing ono titeno tekan omah diparut bojomu lho. Lanjut Mbak Niken. Nadyan waton Ora sah di suarane Mbak Niken. Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku. Elek, bedul. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? aku pinitin.
Upin-ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Garing. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngepakni dedet-dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ora apa-apa tak terima-terima. Ora masalah wong. Potenge gede. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Yen ngumumke bangsa ngene iki. Oh, tibae dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok. Nggih, nggih. Monggo Mbak Niken. Jelaske. Inumane banyu Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken. Tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mosok kleru tayapaken. Dipun tayapaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugaring saking Semarang, Jawa Tengah. Yuk. Komplit. Jos. Jaman Zaman berjalan
Jarine wis manang katurutan sing dikadang biyen mate janji ning saiki apa lali ning gunung kacadangi saka yen mandang tak silih caping gunung Soker bisa nyamang gunung desa dadi raja Suwuk. Tini nerailang goe padha lara Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Luar biasa. Dasare piyayine ayu, lencir kuning. Nah, Iki- suarane iki becik. sing diarani ngabehi ya iki Nggih. klasik oke, modern oke, Nah, garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Nggih, Luar Mas biasa. Ar, Nggih, nggih. tenagane disimpen sik, Mbak, mengke melih. Nggih, katuran tenggaru miyin. Oh, Nggih, Mas. Simbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken, Mbak Niken. Mbak Niken monggo lenggah Mbak Niken. ingkang sekeca. Mbak Mbak Niken suwe Mbak